Aku nek iwak-iwakan aku mau. Yo iwak-iwakan. Yo gambar. Pinter ya anak dene. Ya ayo tak baturin nek mangane tak damoke kok. Eh, darinya tak wes jam iki lho. Ya sampean kuwi lho penjalemmu. Eh, yo nek golek ora usah bingung iki. Arang petuk. Lah wong iki cilik iki lho marahi nelisep ae. Nelisep, Mbak. Jagen gaya apa, Nduk? Karo gawe kopi iki lho. Yo bagianmu ngono iki ta Yu Bae. Alhamdulillah warunge laris manis. Sekarang totalan. Halo. Jibok sego iki lho. Karo ta. Baru digodhog. Gane Mbok Poim anggo syarat ae kok mangane. Nego mangan aku gak makan. Alah mangane nggo syarat saithik eh. Ini lho guys, langsung jipuke kok kayu guys. Piye Mbah? Jukae kendang. Kendang ya to. Oga maksudte masake ning kayu. Wis, mak aja kok kek. Kayak galbae saithik eh. Saithik eh. Saithik eh guys. Kek benak nih kek. Kek tak jalur dewe. Kok kagak miso emak lo. Emang karon. Orangnya popo. Saat ini aku kunjung sepuluh gon akan mangan. Nah iya. Jenenge edan, jadi yo kita tadi edan. Mau gak? Aku jangan bontes kuwi. Ayamnya itu kan sendiri. Tidak bu, tidak sah bu. Lagu ini kok mau gobel kabe? Tutup, eh. Aja kau ke. Apa tak jenis no? Mau gobel kabe minggu? Mau gobel kabe. Orang tak. Mi saya tu eh. Ya, saya ya. Bu, apa rewet kok diar pe? Diar. Tulang. Engko nek momong anu kepunjunganku tak ijol rene ya. Lah nek sing mangan iki. Tak wis lah. Wis gak sah. Sendok ae wis. Tahu aku gak pakai pakai tahu. Nanti alergi. Momong iki panas-panas kok ya nek mau edan rene ngono iki. Aku dikasih itu. Dikasih sayur, dikit kuah. Soben joget kafe ya nek pas bertemu ae. Engko tak sawer. Engko tak sawer tenange. Piro kok jarene sawere? Bengkoke Pak Lurah paling ya turah. Dewan. Tak sawer 2000. Ayo, Mas Dayu malah pengen ngerti. Aku jelingalimu opolnya saya tak ciduk. Aku ingat sembarang kalian gayamu raduyan lambe ne. Lah yo, jangan leh. Entar sembarang kalir bego. Jam eh, sumpah ke zaman biyen tak cerita nih. Lulu. Kaget aku juk. Ya aku yang kaget. Pusing. Nganu guys, aku zaman biyen itu melatih gak nih uang no, harus mangan nunggu no, nih. Buka ngono. Peti ro sing duwe omah. Saiki lah kok los ya. Saiki sing duwe omah. Saiki milyon dina. Saiki sing biyen ngono ya iya. Biyen mangan piye mangan tahu sih tok piye. Dhuwulik ning ngisor ngono ngene. Tekane Pladen. Nek ro kancane. Faktor jangan awas lawoe. Heeh. Saiki jikoke milih opo? Wes iki aku cukup mangan iki ya. Ora. Aku mau diteri Kentucky. Mbok mulih. Eh, kok mulih ndi to lancang? Ora, iku ning kene gayamu gak dungu yo bungkus ae ngono iku. Ala. Aja omong e. Sing di omah ki lho. Bungkus ae ngono. Panas. Nggih, lho, ora. Jalan tol. Alhamdulillah kabeh guyub rukun ya ta. Muga-muga kabeh paringi sehat. Iya kan, semladen sehat, orangnya alangan popo sampai hari H.
aku tak badok sih mutin ini. Aku tadi mutin banji. Wega tau bang makan gue? Oh eh. Oh mu eh nek ini aneh coba aja. Ya Allah. Gak whisky aman. Kita guna ya. Karena lalu gue sih anu nalo. Kita gak leh. Orang lain ngajak nih, gak boleh. Panas jangan. Oh. Damoni. Gak bah, aku ngatuk ya. Benro wong-wong ini. Ini aku mangan. Ben oke, ngomong-ngomong ini mangan. Iya. Kok enak sih moto wong edan kayak aku ini. Ayu deh, kok enak guys, ini kalau lawe tren. Tren ya. Entak kepasine. Yo Mbah, semua Mbah. Yo yo. Pengi pasti aku tak sangoni Mbah. Iya. Kandul ya. Oh, ngi pasti aku tak sangoni Mbah. Ya banyak banget. Dadi kipas angin dadak. Selamat. Lah, tamune selamat. Sangoni selamat. Kuat ora. Selamatnya melak bapak. Tuh nek ning Kalimantan sangoni selamat yo ora. Tekonggon numpak bis bayar nggih duit tok. Nek go duwe nek selamat. Oh iya. Nomor 1 selamat sayang. Utang. Tapi nek lumut dinake selamat. Iya. Sangune selamat budal nek iki waras selamat kawaras ora. Duweku satat budal nek anu nek selamat. Nek selamat. Iya iya iya. Karek delok-delok selamate sapa? Bapakna. Selamate dhewe alhamdulillah selamate Gusti Allah. Nek selamate bapakna. Aja wis bapakna. Siapa munggah. Yo. Munggah nang ngendi? Kelo, dia dia mau bahas selamat Pak Enah lagi lo, teko kelo mangan. Ini selamat Pak Enah cek yo. Aku mangan rasa ini di Baturi mangan Mbah. Nih jadi ini Mbah Suci kelo nih Didi, sepenting selamat. Tak teko ini tuh selamat si Sopo. Selamat si Bapak Enah, jadi kira aku kuat munggah. Munggah di, munggah ben. Kuat pura Mbah munggah. Kuat. Iya kan munggah. Jangan lo kaya. Krengkel. Tak tak kira ki mung ki apa kok baet rumah Jepang. Diapane? Lah kok kegedean ki utange kegedean lali ning rumah Jepang. Diubene ngono. Diubene ngono. Are tak apa jenenge? Are tak kei BH aku kok BH aku kurang 40. Kayak to bae. Kayak blok-blok koyo. Kayak ilang. Kayak to bae ki lo bae jenom. Lah bae cek nom kak. Ayo kak, dari di parane. Ya yo wi nom wi mas kinyis-kinyis wi. Dagangan eh. Lawe bonce senenganku karo mie. Niki entek. Goreng. Ndi rene kok. Ana. Goreng, Pak. Ora barene. Nama itan paling ngene. Mau aduk sego sayem lho. Diatur karo. Oh, langganan kawak tuh. Untuk ben joget, engko tak sawari. Ya, sawas. Siap ya, Mbah ya. Siap. Tak sangoni engko. Ah iya. Wis joget tak sawari. Engko tak ijolne dhuwit nang bank. 500 repes. Dirasa kok bagene ngene. Wis penting oke. Pitung tok piye? Motivas gobios to. Pitung tok oke. Joget ki malah ben sehat tok. Siapa? Ya Allah. Ya Allah. Kesenangan tuh sontek. Terus bon, weh. Kesenangan di sontek ya. Kemangan sapa? Kamean. Ya beda gaya. Lambe ne iki. Ketemu ngesak nek karo balung karo kulit awake. Iya. Awakku kurut nang. Kandene. Balung karo kulit. Ma. Nah. Ma. Aku mau beli es. Habis ini beli es. Ngapa?
Ya deh, cakep mulu. Orang itu lho, ini ngalor lho. Lagi gendong. Mangan yang gedung. Mangan yang gedung ini Mbak. Nek untuk manten yang gedung susah ra nek lungguane. Kur ngadeg karo mangan ini ya. Mangan yang gedung wong nek gawe mantenan yang gedung mangan entek oke mergo lungguh gak lungguh ngadeg. Dadi langsung mlaku neh ngono. Bali neh. Loro teko mangising. Warken. Warken. Lah dipangan kok. Bakso, soto, sate, gulai. Kulino aku mangan. Yo. Yo enak jine pop iki. Jirum setan. Wes arek ambleg dunyo ne. Ya alhamdulillah bareng-bareng nyapa. Wes sik kok aku ning dhuwurmu. Gak tau. Ya wes dhuwur dhewe malah dike dhewe to, Blok. Aku ning isormu. Agak. Wes ning isor aku ning dhuwurmu. Aku wes sik golek anu perlindungan. Sik golek perlindungan ya aku. Pelindungan DM. Paling itu udah nih berarti. Iya Ben. Nah, kau udah nih kan dari DW. Kan DW murah. Enggak. Kayak nih TikTok. Ayo. Lek kon lho sing ket kamu nek kene gak ana sing kejak foto. Kuwi rono. Wis ngangang-ngangang kae to. Nek kene. Nek kene tukang adang gak mlaku kabeh. Yo yo. Nek tukang masak gak mlaku. Nek tukang isak gak mlaku. Nek pelajane gak mlaku. Kabeh guyub rukun. Iya. Nek guyub rukun dadine siji. No. Mangkane dadi menungsa, dadi wong kalau tanggane sing apik, engko nek dadi kalau tanggane apik, engko nek dhewe gawe dadine akeh ngene iki. Amin. Eh, Mbakku, ya Allah panjenengan. Mbak Manuk, gak yupet kok. Mbak Sri karo kowe ta? Nek mau digarang kok. Heem. Lan endi? Eh. Mbak Tone. Pendang bareng kok ben kon nang omahku ya, selain nek tamu ya. Kamu ngono ya? Telepon to. Mbak, aku jalan ning akan dhuwur mbak. Dadi ning desa kuwi ngene iki, guys. Guyub rukun, kabeh dadi siji ngene iki. Dadi aja gumun ya nek umpama sing mladen wonge akeh ya sing ngene iki ning desa. Dadi ya sing ngene iki guyub rukun, makane kabeh satu persatu ngene iki lho, menyang kuyung. Dulure akeh pisan. Urip-urip ana opo? Opone, makku. Iklan, iklan. Teng anu teng klumutan nggih ngene iki, Mbah. Padha ae. Kata. Iya padha wae. Jane cara gak munjung nyapa ya? Ora ora. Lho, aku gak munjung aku. Anu aku tak pemirsane YouTube. Ngene aku tak dadi Pak Camat saiki. Anu untuk orang Saradan dan semuanya sing dipunjung ke ruang dulur-dulur tok karo sing penting-penting tok. Yeah. Lia-liane undangan. Lah yeah. Angger buwo lah ya mesti moro to. Nek sampeyan moro. Ya masak yeah. Masak kanggonan gak boro. Ora kanggonan gak moro. Lah besok nek duwe gawe nek nggonmu sepi piye? Sepi ya wis. Ya wis. Berarti iki pikirane wong primitif ngono iki. Maksudku ngene ge. Wong duwe gawe kan perlu biaya oke. Okay. Sing dipunjung kur dulur-dulur tok, terus perangkat-perangkat desa liyane undangan ngono maksud iki. Yeah. Kaya ning daerah Trenggalek, daerah Ngawi, Ngawi daerah ya. Anu undangan iki wis teko kabeh. Dadi dadi bar duwe gawe. Dadi bar duwe gawe iki jane turahan. Lah, bathi ya. Maksud e ngesakne, lho ya. Mergane ngesakne. Kembali ke zaman yang sama. Heeh. Dekor wis murai. Iya nyukur. Sarjana kabeh. Ora mung karo dulure tok. Umama Mama dekor gak tanya larang-larang, sing sak juta ngono. Ya, iki guru iki. Kursi iki lho. Eh, lha iki kok gebyok. Wis, imbang sajane yo kese dikemas. Apa mama dandanan yo jilbaban blusuk mewet. Manten di, lha niku. Dadi iki manten opo lagi? Hai bladene karo mantene. Lah murah. Lah murah. Lah organe 100 ta. Kok mbok iki lho. Yo.
tak gue percontohan nggo manten murah. Oh, Mbak Surati mburi jenenge. Niku jamane jenengan, Mbak. Tak saiki geng ngono nangis. Buah dikelati anu kae. Buah ciplukan. Ono lho ning kono, disain kono. Disai. Dhewe ya. Iya, lain nolong pesan. Tiga ya. Mbak, lagi mbak. Wes, iya lemai, lemai. Pembantu, tolong diisai. Iya tante. Ini kan bawa mbak tau yuk. Oh, coba bawa. Sangat lebih bersih. Iya, lo pakai buatan kayaknya di mana tuh yang. Ini kasih mbak. Gedere. Oh, urung tuh. Gatalan tokor mulu. Terus sandak oh, buat lalap. Wit, wit, ini tak mau wit. Ini atau wit? Ngombeni neng di toh. Oke, prasmanan toh, Mbak. Jolanya ada-ada. Mangani neng kono, jipuk neng kono, isa-isa neng gitu. Aduh, ini toh wit. Dagangan bendam payu kok. Wah. Ya itu kok kene telut. Dulure wi ngawur rek. Lan wi. Heh? Lan dulure. Lut jenenge. Lut lan. Priyo. Pak Bayek. Urung. Urung metu. Urung metu. Mer kopi kopi. Enggak, aku nyuwun es ae. Muga-muga. Aku. Ayo ta, jajan sampeyan. So mabuk anake. Menika dagangan. Tapi rambutnya kok putih. Mboten wonten sing rusak namung minuse sekedhik. Kenapa? Peleke bengkong. Kale ragangane rada silehno, silehno. Gak kuat geblak engko. Iki diasmake Mbah Mudin nih. Kok ngene mati no Mbah Mudin. Ngono kuwi nek aku nek mbok kulung. Tak asmake. Tak asmake Mbah Mudin iki Mbah Mudin mati. Pantes kuwi kene-kene daftar plok ngatur ulang. Iya kan ngene lho. Ngene lho. Ngene lho. Ngene lho. Ngene lho. Sileno, sileno, pengen. Aku ngene lho nek mlaku. Iya, Mang. Delok nek guyu cepet. Aja timpet mas engko metu kok kene srut ngono iki. Sedah. Maaf ya, saya bagian apa? Itu loh, anak-anak itu. Iki siapa sing ngurung? Sapa sing ngurung bagian? Ya ngono kuwi ya, guys, nek nggae video Manohara. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua hanya hiburan semata. Merdeka! Merdeka! Tetap guyub rukun Indonesia. Nomor loro. Nomor piro, guys? Eh? Akeh men. Lah presidene aku engko. Oh, nomor 5. Pas ben ge. Tak dudu mantanku. Mayanyar. Idola, Mas Ben, idola, kamu gimana sayang? Kamu boleh kemana-mana? Kok digeser nih? Rambutnya kayak nanas ya bentuknya, potongannya, jebrak-jebrak ini. Omai pindah nih gurinya. Lah, lincah. Anakku lanang, anak timun. Terus enak dikerumut, teriak, teriak, teriak. Kayak timun barang, timun unyil apa timun apa? Enak dong. Bos laundry, makanya canggihannya tas bos laundry gitu. Itu langsung ya, mangga. Komplitnya gimana? Makasih ya, sampai menonton, dadah.